Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ba'du fa bis sanadil muttasili ila al-Imam At-Tirmidzi radhiyallahu anhu qala. Kita bab fi 'aishi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala haddatsana Umar bin Ismail ibni Mujalid ibni Sa'id qala haddatsani abi an Bayan ibni Bishr an Qais ibni Abi Hazim qala sami'tu Sa'ad bin Abi Waqqas yaqulu inni la awwalu. Niki leres. Sampai tene. Sampai tene ya. Muhammad bin Bashar. Wa bihi qala haddatsana Muhammad bin Bashar qala haddatsana Sufyan bin Isa qala haddatsana Umar ibnu Isa Abu Nu'amat al-Adawi qala sami'tu Khalid bin Umair wa Shuwaisan Abar-Ruqad qala ba'atha Umar bin al-Khattab Utbah bin Ghazwan wa qala intaliq anta wa man ma'aka hatta idza kuntum fi aqsa biladil Arabi wa adna biladil Ajam فأقبلوا حتى إذا كانوا بالمربد وجدوا هذا الكذان فقالوا ما هذه قال هذه البصرة فساروا حتى بلغوا حيال الجسر الصغير فقالوا ها هنا أمرتم فنزلوا فذكروا الحديث بطوله فقال عتبة بن غزوان فقال عتبة بن غزوان لقد رأيتني وإني لسابع سبعة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لنا طعام إلا ورق الشجر حتى تقرحت أشداقنا فالتقطت بردة قسمتها بيني وبين سعد فما منا من أولئك السبعة أحد إلا وهو أمير مصر من الأمصار وستجربون الأمراء بعدنا. Niki wonten sahabat Utbah bin Ghazwan. Terus sahabat Utbah bin Ghazwan niki nate dikirim dening Sayyidina Umar bin Khattab nggih diperintah kan kono lho jihad nggih. Jihad ning pojoke daerah Arab nggih. Sing paling cedhake pojoke daerah Arab sing perbatasan nampian daerah Ajam non Arab ya, sehingga mereka iki kalihan bola tentarane sahabat Utbah bin Ghazwan kalih boro tentarane niki nggih berangkat hingga dugi teng Al-Mirbad niku ya panggonan sing di napa sing ngene kados unta wedhus niku diikat teng mriku nggih, diikat teng mriku. Kemudian tempat niku nggih juga biasanya digawe meme kurma ya, digawe meme kurma ya. Terus mereka pada teng tempat niku teng Mirbat niku wau menemukan al-kadzan niku watu sing rada lembut nggih, sing putih nggih. Watu sing rada lembut sing putih nggih. Terus batu niku takok wong niku takok ma hadhihi iki apa? Hadhil Basrah. Iki lho Basrah. Ya, iki lho Basrah. Ya. Jadi maksudnya napa? Iki apa? Watu iki jenenge Basrah niki. Niki durung ana kota Basrah. Nggih, durung ana napa kota Basrah. Nah, setelah niku akhirnya engko daerah disebut Basrah nggih. Tapi aslinya niku Basrah niku nama ning kanggo watu niku wau. Ya fasaru hatta balagu hiyalal jisri shaghir. Terus mlaku meneh sehingga dugi ning napa cedake ning ngarepe nggih jembatan sing cilik. Terus akhirnya kene madhek kene. Nah, kemudian mandek ning kono nggih akhirnya nggih lanjutane akhirnya ndamel nggih daerah. Artinya iku babat alas ngoten nggih. Babat sing asale gak ono terus akhirnya dadi ono. Akhirnya dadi daerah sing napa Basrah. Terus batu niki Utbah bin Ghazwan niki ngendikan iki nyritakno. Utbah bin Ghazwan niki rumiyin nggih termasuk sahabat sing nate napa ndereke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teng perang niku. Lah iki cerita aku nduk mbiyen niku lho
kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambekan sahabat pitu. Nggih, sahabat itu termasuk aku. Nggih, sahabat itu termasuk aku. Lah iku saking susahe ndombiyen iku malana ta'amun illa waraqus syajar. Kita niki ndak punya, ndak dapat makanan kecuali godhong-godhong sangka pohon-pohonan. Sing dipangan iki trimo godhong-godhongan kaya ngoten niku. Ora kaya sego terus batune gandum ngoten mboten. Ya saking gak onone mangane apa godhong-godhongan. Sing jenenge godhong-godhongan kan ya rada kasar terus sehingga hatta taqarrahat asdaquna, sehingga nggih napa mulut mereka niki rada do niku tutukipun para sahabat niku wau nggih rada do luka-luka. Ya, guru-guru mangan apa godhong. Terus faltaqatu burdatan faqasam tuha baini wa baina Sa'din. Iku pas iku ana ya nggih burdah utawa skemane kemul nggih. Kemul iki ya tak bagi dadi loro. Nggih. Aku siji aku Sa'ad. Nggih, Sa'ad bin Malik. Aku kemulan nggih, aku gunakake sebagian separone ku mau, Sa'ad bin Malik gunakake separone. Iki saking miskine nggih, saking ora nemune. Nggih, saking susahe. Ya saking napa susahe, nggih saking susahe kados ngoten. Siji wae dibagi dadi wong loro. Terus niki beliau ngendikan fama minna min ulaika sab'ati ahadun illa wa huwa amiru misrin minal ansar. Nah, dari ketujuh sahabat niku wau sing nggih berjuang kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dalam keadaan susah kaya ngono iku nggih. Sekarang niku beliau cerita, sekarang tidak ada dari satupun dari kecuali jadi apa gubernur. Ya, wa huwa amiru misrin minal ansar. Gubernur yang daerah-daerah dhewe-dhewe. Nah, iki nggih ngoten kadang ya butuh napa nostalgia masa kecile kepiye. Nggih. Ndok biyen kepiye susahe, nggih. Ya supaya napa? Supaya ngelengi nek sampean eling masa susahe niku ape macem-macem iku. Ya ape kemlete ndok biyen susahe kaya ngono kuwi kok kemlete kepiye. Nggih. Terus kathah tiang-tiang sing ndok mbiyen tak kados misal keteng Syekh Hasan Hito nggih, Syekh Hasan Hito niku masyaallah Syekhna ndok mbiyen niku susahe luar biasa nggih. Di belajar niku entuk beasiswa. Soale mboten dikirimi kalih tiyang sepahe. Tiyang sepahe niku pengine beliau belajar nggih kados kaya gawe robot, nggih belajar ilmu-ilmu umum ngoten ning Jerman tapi beliau mboten kersa akhirnya teng Al Azhar teng Mesir. Nah, konsekuensine ora dikirim ambek wong tuane. Ya ora dihubungi, ora dikirimi wis. Ya gampangane koyo sakniki ya cara wong kene ya dicoret saka kakak. Iki guru-guru napa? Guru-guru gak gelem nderekke tiyang sepahe ya, belajar teng masalah umum koyo ngoten. Ya sebelumnya beliau belajar teng Al Azhar nggih, pun nyuwun fatwa salah setunggal ulama nggih Syekh Mullah Ramadan Al-Buti oleh mboten niki nggih mboten nderekke tiyang sepuh demi belajar ilmu agama. Oleh ra apa-apa. Ya akhirnya berangkat nggih. Nah, beliau kados ngoten, dadi beliau susahe ngoten nggih belajar akhirnya dadi sukses dadi wong alim. Ya akhirnya teng kampuse beliau niku hidup gratis. Ya kalaupun sekarang iki bayarnya gak sepiro. Nggih. Ya kula pas zaman teng Imam Syafi'i niku gratis niku. Ya terus nak ngilingi susahe do biyen niku ya akhirnya napa akhirnya nek ana wong kaya ngono iku ana rasa kasihan tapi nggih dadi ora lali masa lalune nggih ora lali masa lalu. Nah kaya misal ya teng Madura niku wonten salah setunggal kiai ya ndok mbiyen nggih susah ngoten. Mondok niku susah mangan kangelan. Nggih, saiki bareng duwe pondok santrine ewonan gratis kabeh. Nggih, digratisi kabeh. Soale napa beliau gak kepengin ana wong ya susah kaya beliau ndok biyen pas isih mondok niku. Ya, niku ngoten. Nggih. Ya,
Dadi ngelingi ngoten lah. Iki ya ngoten beliau. Dadi nduk biyen nggih susah, ora iso mangan kecuali godhong-godhongan. Ya sehingga mulutnya iki do terluka. Saiki dadi gubernur kabeh. Ya niku wasatu jarribunal umara ba'dana. Ai satajidunahum laisu mislana fid diyanati wal iradi anid dunya. Jadi ya kamu bakal nemu ya pemimpin-pemimpin setelah saya iki, setelah kita niki ya generasi-generasi berikutnya niku gak koyo kita, yaitu napa ya do napa jenenge mboten seneng donya nggih. Ya terus keagamane ora koyo kita. Niku ngoten. Ya pemimpin-pemimpin setelahnya ya akhirnya dibanding sebelum-sebelumnya nggih mboten kirang sae nggih. Terus wabihi qala haddatsana Abdullah bin Abdurrahman qala haddatsana Rauh bin Aslama Abu Hatim al-Basri qala haddatsana Hammad bin Salamah qala anba'ana Tsabitun an Anas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad ukhiftu fillahi wa ma yukhafu ahadun wa laqad uzitu fillahi wa ma yu'za ahadun wa laqad atat alayya salasuna min baini lailatin wa yawmin mali wa li bilalin ta'amun ya'kuluhu zu kabidin illa syai'un yuwarihi ibitu bilalin. Terus niki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate ngendikan laqad ukhiftu fillah. Aku niki lho gara-gara napa jenenge dakwah ning Gusti Allah niki ukhiftu aku diteror. Ukhiftu diweden-wedeni. Artine napa diteror. Ya Kanjeng Nabi ngoten, rumiyin nggih diteror wong kafir Quraisy. Ya mergo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nyebaraken agama yang bagi mereka agama baru. Nggih. Wa ma yukhafu ahadun, pada saat itu tidak ada orang pun yang diteror. Sing diteror mung aku tok. Walaqad uzitu fillahi, aku iki lho ya napa demi menegakkan agama Gusti Allah, uzitu aku dipiloro. Ya dianiaya, dizalimi ambek wong-wong. Wa ma yu'dza ahadun, pada saat itu tidak ada orang yang dipiloro. Walaqad atat alayya salasuna min baini lailatin wa yaumin mali wa li bilalin ta'amun yaquluhu zukabidin illa syai'un yuwarihi ibitu bilalin. Dulu pernah nggih saya pernah melewati 30 antara hari dan malam nggih 30 dino ya sebulan nggih. Sebulan aku yo Bilal ora duwe pakanan. Nggih. Gak duwe pakanan sing yakuluhu dzukabidin, sing iso dipangan ambek dzukabid, sing duweni ati, nggih, sing duweni ati. Maksudnya hayawan, kewan. Nggih saking sidike niku. Illa syai'un yuwarihi ibitu bilalin, kecuali sesuatu sing suwidik pol. Nggih. Sing iso ditutupi ambekan keleke Bilal. Artine saking sidike. Artinya napa niki Kanjeng Nabi nyeritakaken betapa Kanjeng Nabi rumiyin susahe kaya ngoten. Nggih, susah. Dadi ora ana pakanan sing saged didhahar. Nah, saiki sampean pakanan serba ana, iki aja sampe disiak-siakno ya. Nah, niki ya wonten teng hadis Sayyidah Aisyah kalau winginane nggih, kalau wingi ya 2 bulan berturut-turut manastauqidu binarin. Kita tidak menghidupkan api, artinya mboten masak. Ya dahare namung napa air putih kalihan kurma. Nah niku nyeritakaken susahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi qala haddatsana Abdullah bin Abdurrahman qala anba'ana Affan bin Muslimin qala haddatsana Aban bin Yazid al-Attar qala haddatsana Qatadah an Anas bin Malik anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yajtami' indahu ghada'un wala 'asha'un min khubzin wa lahmin illa 'ala dhufaf. Dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki nyriwatno Sayyidina Anas bin Malik, salah setunggal khadime Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dulu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah nggih dahar apa jenenge goda dan asya. Goda niku makan siang, nah asya niku makan malam ya utawa sore nggih.
Ya, niku yang khubus ana roti kemudian ana daging nggih. Illa ala dhufaf, kecuali nek ana tamu, ana tangan sing akeh. Artine ngeten artine. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih nek dahar piyambakan. Nggih, dahar piyambakan niku artine sampai keluarga mawon, mboten wonten tamu nggih. Niku dahare sangat sederhana sekali nggih. Ya paling ya khubus tok utawa nggih ya pokoke niku lah utawa nek ning riwayat liya nggih nikmal idamul khol nggih ambekan cuka ngoten. Jadi lawah sangat sederhana sekali. Lah beliau nggih niki lawah rada enak iku napa daging iku kapan nek ana tamu dahar bareng ambek tamu. Illa ala dhufaf. Ad-dhufaf niku sing dimaksud kasratul ayati. Ya, kasratul aidi. Ya, akeh tangan. Artinya napa? Wonten tiyang kathah demi ngurmati tamu. Ya, dadi dahare rada dienakno iku nek ana tamu. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek mboten ya serba niku serba sederhana sekali niku Kanjeng Nabi. Qala Abdullah qala ba'dhum huwa kasratul aidi. وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا محمد بن إسماعيل ابن أبي فديك قال حدثنا ابن أبي ذئب عن مسلم بن جندب atau جندب عن نوفل بن إياس الهذلي قال كان عبد الرحمن بن عوف لنا جليسا وكان نعم الجليس وإنه انقلب بنا ذات يوم حتى إذا دخلنا بيته دخل فاغتسل ثم خرج وأوتينا بصحفة فيها خبز ولحم فلما وضعت بكى عبد الرحمن فقلت يا أبا محمد ما يبكيك فقال هلك رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يشبع هو وأهل بيته من خبز الشعير فلا أرانا أخرنا لما هو خير لنا. Ya, terus niki hadis diriwayataken dening Naufal bin Iyas al-Huzali. Ya, niki nyritakaken suatu ketika nggih tiange nate sowan teng Abdurrahman bin Auf. Ya, Abdurrahman bin Auf salah setunggal sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, niki criyos Abdurrahman bin Auf, Naufal bin Iyas al-Huzali niku trios Abdurrahman bin Auf niki nate duduk-duduk kalih kita. Wa kana ni'mal jalis. Wonge adalah kanca sing sebaik-baiknya sing kancaku duduk bareng nggih. Kemudian nggih suatu ketika beliau trios kita datang ke rumahnya Abdurrahman bin Auf. Nggih, kemudian Abdurrahman bin Auf niki lajeng masuk teng rumah, kemudian mandi, kemudian medal, ya ngetokaken napa? Ngetokaken ya daharan. Ya daharane napa? Ana roti atau khubz iku ana daging. Nggih. Ana roti ana daging. Enak pokoknya. Kemudian falamma wudi'at lajeng napa jenenge daharan niku wau akhirnya disalahno dipersilahkan lajeng Abdurrahman bin Auf niki nangis. Nangis. Kenging napa? Ditangleti. Ya Aba Muhammad, ma yubkika? Kenging napa kok nangis jenengan? Terus Abdurrahman bin Auf serius, dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih beliau meninggal dalam keadaan walam yashba huwa wa ahlu baitihi min khubzis syair. Terus dalam keadaan mboten nate kenyang nggih Kanjeng Nabi juga keluargane Kanjeng Nabi daripada khubz atau napa jenenge gandum sing rada enak. Nah iki kok mangan enak-enak ya. Nah terus Sayyidina Abdurrahman bin Auf niku masyaallah nggih kelingan Kanjeng Nabi. Iki mangan enak-enak ya Allah ndok biyen rekosone Kanjeng Nabi, rekosone keluargane Kanjeng Nabi. Niku ora tau wareg daripada khubz niku wae. Nggih. Lah, iku akhire nangis. Sahabat Abdurrahman bin Auf nangis. Kelingan Kanjeng Nabi betapa susahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala urana ukhirna lima huwa khairun lana. Ya, artinya gampangane aku khawatir napa jenenge kuwatir iki nak saiki enak-enak besok gak entuk enak-enak. Ngono iku maksudnya. Ya kuwatir nak saiki di enak-enakno ya besok ning akhirat niki mboten entuk enak-enak ya kuwatir ngoten. Lah iki disebutke dening Imam Al-Bajuri bahwa
ketika kita bahas hadis-hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku susah rekoso, nggih. Nah, iki bolak-balik tak omongno ning sampean bahwa susahe Kanjeng Nabi, rekosone Kanjeng Nabi niku adalah rekoso yang pilihan atau ikhtiyari. Nggih. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku wis ditawani ambekan gunung, wis tawani malaikat ya, nek pengen jenengan ngersakaken kula dados gunung iki ngomong ya, nek jenengan ngersakaken kula dados emas nggih saged niki. Saged jenengan modal jenengan dakwahe jenengan. Ya, jenengan mboten rekoso malih. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mboten kersa, nggih. Tetep milih hidup napa? Hidup sederhana kados ngoten. Dados rekosone Kanjeng Nabi atau miskinnya Kanjeng Nabi iku miskin sing ikhtiyari, miskin sing pilihan, mboten sing ittirari. Ittirari iku sing terpaksa. Terpaksa iku artine ya pancen ra iso sugih ngono ya. Pancen apa ra iso sugih, ra iso enak. Nah, beliau janjane saged sugih tapi mboten kersa. Ya milih sing rekoso. Niku kados ngoten. Ya babun ma jaa fi sinni Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sampai lagi. Tambah sedek ya. Babun ma jaa fi sinni Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niki bab niki bahas tentang umure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku pinten? Niku ngoten nggih. Wa bihi qala haddatsana Ahmad bin Mani'in qala haddatsana Rauh bin Ubadah qala haddatsana Zakaria bin Ishaq qala haddatsana Amr bin Dinarin an Ibnu Abbas qala makasan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi Makkah 13 sanatan yuha ilaihi wa bil Madinati 10 wa tuwfiya wa huwa ibnu 63. Dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih niku beliau tinggal teng Makkah setelah jadi nabi tentunya nggih. Setelah jadi nabi tinggal di Mekah berapa? 13 tahun. Kemudian hijrah terus teng Madinah berapa? 10 tahun. Ya 13 tambah 10 pira? 23. Terus Kanjeng Nabi ya sejak diangkat jadi nabi niku 23 tahun nggih. Artinya dadi nabi 23 tahun. Sebelum niku sadurunge dadi nabi berapa? 40 tahun. Nah, 23 tambah 40 pira totale? 63. Wa tufiya wa huwa ibnu 63. Nah, Kanjeng Nabi wafat dalam keadaan umur berapa? 63 tahun. Niku sing ngoten nggih. Terus niku pendapat sing muktamad ngoten. Pendapat sing asah kados ngoten. Kanjeng Nabi umure 63 tahun. Kanjeng Nabi wafat umur 63 tahun. Sing 40 niki dereng dados nabi. Kemudian yang 13 tahun sing pertama niku yaiku teng Makkah. Kemudian yang 10 tahun teng Madinah niku. Lah iku mau 10 tahun ya atau 13 tahun ya, 13 tahun teng Makkah niku maksudnya mulai dari nabi pol hijrah ngoten nggih. Nah, ora termasuk 3 tahun ana masa fatrah. Masa fatrah iku artine Kanjeng Nabi mboten angsal wahyu. Mandeg ka wahyu. Suwi 3 tahun niku. Ya. Lah engko nek ana riwayat liya yang mengatakan Kanjeng Nabi nggih teng Makkah 10 tahun, mboten 13 tahun tapi 10 tahun niku sing dimaksud ya 10 tahun sing entuk wahyu terus. Artinya sing 3 tahun gak entuk wahyu niku mboten diitung niku ngoten. Tapi asline sing teng Mekah niku ya 13 tahun ngoten nggih. Kemudian wabihi qala haddatsana Muhammad bin Bashar qala haddatsana Muhammad bin Ja'far an Syu'bah an Abi Ishaq an Amir bin Sa'd an Jarir an Muawiyah annahu sami'ahu yakhutubu qala mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa ibnu 63 wa Abu Bakr wa Umar wa ana ibnu 63. Niki Sayyidina Muawiyah nggih. Sayyidina Muawiyah niku nate ngendikan beliau khutbah nggih cerios bahwa dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat dalam keadaan umur 63 tahun. Begitu pula Abu Bakar. Nggih Sayyidina Abu Bakar niki muttafaqe para ulama nggih ya, kesepakatan memang enggak ada khilaf di sini bahwa beliau wafat umur pinten 63 tahun.
Nggih. Terus Sayyidina Umar nggih ngoten, umure 63 tahun, tapi Sayyidina Umar niki wonten khilaf. Ya, ana sing ngendikan 63, ana sing ngendikan beliau wafat umur ya 51 utawa 58 utawa 57, 56. Ana khilaf kathah niku lah. Tapi nek Sayyidina Abu Bakar, para ulama sepakat memang beliau wafat 63 tahun ya. Terus Sayyidina Muawiyah ngendikan wa ana bnu salasin wasitin. Pas ngomong niku aku umur ya 63 tahun. Ya, jadi Sayyidina Muawiyah pas khutbah niku bilang, "Nah iki aku saiki umur 63 tahun." Tapi ya beliau ora langsung wafat pada saat itu gak. Ya umurnya saya rodok panjang. Jadi sampai umurnya niku sampai ya 78 tahun atau 88 tahun utawa 86 tahun. Ya niku khilafe ngoten lah. Ya artinya beliau ngomong kaya ngoten pas wayahe niku ancen umur 63 tahun. Tapi mboten wafat ning tahun niku mboten nggih. Ya. Wa bihi qala haddatsana Husain bin Mahdi al-Basri qala haddatsana Abdul Razzaq an Ibnu Jurayj an Az-Zuhri an Urwah an Aisyah anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mata wa huwa ibnu 63 sanah. Padha Sayyidah Aisyah ngendikan Kanjeng Nabi sedo umur 63 tahun. Wa bihi qala haddatsana Ahmad bin Wani' wa Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi qala haddatsana Ismail bin Ulayyah an Khalid al-Hadza qala anba'ana Ammar maula Bani Hashim qala sami'tu Ibnu Abbas yaqul tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa ibnu 65. Nah iki ana riwayat sing rada aneh. Terus ya Sayyidina Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas ngendikan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat umur 65 tahun. Nah, mau berapa? 63 tahun. Niki nyebutno 65 tahun. Tapi ngendikane ya Imam Bajuri maksudnya 65 tahun niku nggih ya tahun pas lahir sampai tahun pas wafat niki dihitung. Artinya napa jenenge mboten ngitung ikut tok tapi ya napa jenenge punjulan-punjulan niku lho. Ya punjulan-punjulane dihitung. Dadi akhirnya totale pira? Ya 65 tahun ya. Tapi janjane sing asah ya mau 63 tahun. Wa bi qala haddatsana Muhammad bin Bashar wa Muhammad bin Abanin qala haddatsana Muadz bin Hisham qala haddatsana Abi an Qatadah anil Hasani qala anil Hasani an taghfal ibni Hanzalata anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qubida wa huwa ibnu 65. Niki ngoten padha nyebutno 65 tahun, tapi sing dimaksud kaya mau. Qala Abu Isa wa taghfalun la na'rifu lahu sama'an minan nabiy sallallahu alaihi wasallam wa kana fi zamanin nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulan. Wa bihi qala haddatsana Ishaq bin Musa al-Ansari qala haddatsana Ma'nun qala haddatsana Malik bin Anas an Rabi'ah bin Abi Abdurrahman an Anas bin Malik annahu sami'ahu yaqul kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa bit-tawil al-ba'in wala bil-qasiri wala bil-abyad al-ma'mhaqi wala bil-adami wala bil-ja'd al-qatid atau al-qatat wala bis-sabti atau as-sabit ya wala bis-sabti. Ba'athahu Allah Ta'ala ala ra'si 40 sanah faqama bi Makkah 10 sinin wa bil Madinati 10 sinin wa tawaffahu Allah ala ra'si 60 sanah wa laysa fi ra'sihi wa lihiyatihi 20 sya'ratan bayda. Terus niki nyritakaken saking sinten niki Sayyidina Anas bin Malik nggih. Sayyidina Anas bin Malik ngetate ketikan bahwa dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku mboten dhuwur sing pentit pol. Mboten. Memang Kanjeng Nabi dhuwur tapi gak sampai pentit tol kayak gantaran ngoten mboten. Nggih. Terus wala bil qasir. Kanjeng Nabi juga mboten napa cendik-dik ngoten mboten. Ya. Terus napa jenenge kulitipun Kanjeng Nabi uga putih tih-tih ngoten mboten. Nggih, mboten. Ya, terus mboten putih tih ngoten tapi rada kemerahan. Nggih, rada napa kemerahan, putih kemerahan. Kemudian rekmonipun Kanjeng Nabi, rambutipun Kanjeng Nabi mboten kriting, juga mboten lurus-lurus kaya rambutipun wedok mboten mboten. Tapi rada gelombang gedhe. Nggih, rada gelombang gedhe. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus ala ra'si 40 sanah. Umure Kanjeng Nabi ketika jadi nabi diangkat dados nabi umure pinten 40 tahun.
Kemudian fa'aqama bi Makkah asyra sinina. Kanjeng Nabi mukim ning Mekah 10 tahun. Iki mau sebutno ning kono ya, maksudnya 10 tahun iki sing Kanjeng Nabi entuk wahyu nggih, sing 3 tahun ya beliau ana fatrah mau wahyu gak mudhun niki gak dihitung ngoten. Wabil Madinati teng Madinah 10 tahun. Nah, wa tawafahu ala ra'si sittina sanah. Kanjeng Nabi di pundhut dening Gusti Allah ya umur 60 tahunan. Nggih umur napa 60 kira-kira 60 tahun. Ngoten niku maksudnya nggih. Nah, iki ndak bertentangan dengan hadis-hadis sebelumnya. Nggih. Ya, karena sing dimaksud adalah sekitar 60 tahun. 63 ya padha sekitar 60 tahun. Walaysa fi ra'sihi wal hiyatihi 20 sya'aratan baida. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat teng napa mustakane Kanjeng Nabi teng kepalanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga teng jenggotipun Kanjeng Nabi niku ora ana 20 wan uban-uban. Terus kathah hitam. Kebanyakan hitam. Niku diitung nggih para sahabat niku ngoten detail pol. Pokoke ningali Kanjeng Nabi niku detail. Terus ketika Kanjeng Nabi sedo ya niki ora ana wane gak ana 20 rambutan ngoten mboten wonten. Nah, niku ngoten luar biasane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya bahkan wane ngoten diperhatekno. Nah, kula sampean ya gak ana wong sing merhatekno. Ya paling mati ya mati ngono kuwi nggih. Nah, Kanjeng Nabi diperhatekno. Wa bi qala haddatsana Qutaibah bin Sa'id an Malik bin Anas an Rabi'ah ibni Abi Abdurrahman an Anas bin Malik nahwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.